Rek, ketemu maneh karo aku. Saiki aku kate mbahas macam-macam wong turu. Apa sih macam-macam wong turu? Macam-macam wong turu iki yo akeh. Sing ngorok, sikile obah-obah. Wis pokoke akeh lah maceme. Saiki tak duduhi macam-macam wong turu sing ngorok. Contohe kok ngene. Sing ke siji turu karo ngorok. Saiki aku kate duduhi sing sikile obah-obah. Contoh kok ngene. Sing keloro turu karo sikile obah-obah. Ya wis koyo ngono iku ya. Tapi ya kadang ngono iku anake ya iso nyenyak. Padahal sikile obah-obah. Tapi lek ngorok kan ya anjene akeh. Lek turu ngorok kancane akeh sing nyenyak. Ya wis ketokane iku ae ya teko aku. Aja lali like, comment, subscribe. Oke lah. Bye.